أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Qasim Allah ta'ala Allah a'lamu bi muradihi bidzalik. Wae sing ngertos mati sing paling pas Qasim itu napa nggih Gusti Allah. Kalau ayat seperti ini digawe dolanan. Misalkan dijarak macane napa? Tosamu enggak boleh. Jadi enggak boleh dijamak apa? Dolanan. Tilka utawi ikilah ayat. Tilka utawi ikilah ayat. Ayatul kitab iku pira-pira ayat sangka kitab Quran. Ayatul kitab iku pira-pira ayat sangka kitab Quran. Al-mubini kan jelasno. Al-mubini kan jelasno. Matlu al-qasas itu maknanya cerita. Tapi isi kebanyakan ceritanya adalah cerita yang paling disebutkan terbanyak dalam Quran, yaitu ceritanya siapa? Ceritanya siapa? Ceritanya Nabi yang paling banyak disebut dalam Quran itu ceritanya Nabi Musa. Ini ada natlu alaika min nabai Musa. Natlu nyeritakno to macakno sinten ingsun Allah. Natlu nyeritakno to macakno sinten ingsun Allah alaika ing atase sira Kanjeng Nabi. Min nabai Musa saking ceritane Nabi Musa. Wa Fir'aun lan Fir'aun. Natlu cerita bil haqqi kelawan bener, bil haqqi kelawan bener. Macakno to critakno li qaumin kanggo kaum kanggo kaum yu'minuna kang beriman sapa kaum. Qaumin kanggo kaum yu'minuna kang beriman sapa kaum. Inna fir'auna satamane fir'aun. Inna fir'auna satamane fir'aun ala iku rasuluhur sapa fir'aun. Ta gumedhe sapa fir'aun. Fil ardi ing dalem bumi. Fil ardi ing dalem bumi. Ardi Misra rupane tanah Mesir. Ardi Misra rupane tanah Mesir. Wa ja'ala lan dadekno sapa fir'aun. Wa ja'ala lan dadekno sapa fir'aun ahlaha ing penduduk al-ard. Ahlaha ing penduduk al-ard. Didadekno syia'an ing pira-pira kelompok. Syia'an ing pira-pira kelompok. Firaman tegese pira-pira kelompok. Didadekno fi khidmatihi ing dalam ngeladeni Fir'aun. Fi khidmatihi ing dalam ngeladeni Fir'aun.
Ini Fir'aun ini sudah pernah saya terangkan. Fir'aun ini julukan nama, bukan nama asli. Kayak misalkan Sultan Hamengkubuwono itu bukan nama asli. Dan selalu saja dimulai dari sebelum Nabi Ibrahim, Fir'aun sudah menguasai kerajaan-kerajaan tanah-tanah Mesir. Kecuali di zaman siapa? Sebelum Nabi Yusuf pas. Saat zaman Nabi Yusuf itu dikuasai bukan oleh Fir'aun. Di zaman Nabi Yusuf Fir'aun berkuasa. Di zaman Nabi Yusuf orang yang berkuasa justru dekat dengan Nabi Yusuf. Tapi di zaman Nabi Musa, Bani Israel keturunan Nabi Yakub, mulai dari keturunan Nabi Yusuf dan saudara-saudaranya, justru malah diperbudak. Dan ini yastad'ifu, milang-milang lemah sapa Fir'aun. Yastad'ifu milang-milang lemah sapa Fir'aun ta'ifatan ing kelompok ing sebagian. Ta'ifatan ing kelompok atau sebagian minhum kang saking ahlaha. Hum utawi ta'ifah. Fir'aun itu memperbudak, menganggap lemah, digawe kalah-kalahan sebagian kelompok penduduk Mesir. Siapa mereka? Hum utawi ta'ifah Banu Israil iku keturunane Nabi Yakub. Banu Israil iku keturunane Nabi Yakub. Yudzabihu abna'ahum, yudzabihu nyembelih sapa Fir'aun. Yudzabihu nyembelih sapa Fir'aun abna'ahum ing pira-pira anak lanange ta'ifah. Abna'ahum ing pira-pira anak lanange ta'ifah. Wa yastahyi lan membarno urip sapa Fir'aun. Wa yastahyi lan membarno urip sapa Fir'aun nisa'ahum ing pira-pira anak wadone ta'ifah. Nisa'ahum ing pira-pira anak wadone ta'ifah. Sing anak-anak bayi lanang-lanang dipateni, sing wedok dimbarno. Akhirnya jenenge ekonomi wong jaman biyen sing pergawe wong lanang, sing wedok dimbarno. Ya akhirnya wong lanang ape bangkit, orang-orang Bani Israil ape bangkit tenanan gak iso. Mergo ekonomi terpaksa harus dibagi, sing pergawe wonge saithik, sing dibiayai wonge napa kathah. Akhirnya ape bangkit ekonomine gak kuat-kuat. Jadi Bani Israel di zamane Fir'aun benar-benar jadi orang yang terendah, kasta terendah. Mana kasta terendah itu? Ya pokoknya secara hukum mereka harus kalah. Nek ono wong kok, ono wong apa namanya, ono wong Kipti itu suku Fir'aun, Egypt pernah nggih nggih? EGYPT itu kan artinya Kipti, suku Fir'aun. Ketika ada orang suku Fir'aun mateni wong Bani Israel, gak pati diapa-apakno. Tapi nek ana wong Bani Israel mateni orang Kipti, ya jelas bakalnya napa dipateni. Jadi hukum tidak begitu adil. Mergo mereka masih memandang kasta. Yastabqi hinna ahya'an liqauli ba'dil kahanati krana ucapane sebagiane pira-pira dukun peramal. Liqauli ba'dil kahanati krana ucapane sebagiane pira-pira dukun peramal ngucap lahu maring Fir'aun. Fir'aun nglakoni nyembelih anak lanang mateni cacah cilik. Iku mergo ana dukun peramal sing ngomong ning Fir'aun ngeten. Inna mauludan sak temene bayi kang dilahirno, bayi lanang kang dilahirno. Inna mauludan sak temene bayi lanang kang dilahirno yuladu kang dilahirno saka maulud. Yuladu kang dilahirno saka maulud. Dilahirno fi Bani Israil ing dalam Bani Israil. Bani Israil itu turunane Nabi Yakub. Yakunu iku ana apa yakunu iku bakal ana sapa maulud. Yuladu yang tadi yuladu laki dilahirno. Yuladu itu laki dilahirno. Yakunu iki zamane mustaqbal. Yakunu iku bakal ana sapa maulud, ana iku sababa zawali mulkika, penyebab
ilange kerajaan sira. Sababa zawali mulkika iku penyebab ilange kerajaan sira. Akhire ana dukun peramal ngomong teng Fir'aun, mergo Fir'aun iki sekelilingnya itu juga dipenuhi orang-orang ahli sihir. Ahli sihir, orang sing ahli nujum. Ahli nujum itu ahli perbintangan, pintar keramal. Kadang lewat mimpi, kadang lewat delok langit, itu iso deteksi. Sampai dulu pernah saya terangkan ya, wong guru kula yang ahli falak itu ahli ngitung bulan bintang, tujuannya adalah untuk mengetahui kapan hilal terlihat, di titik mana, jam berapa, apakah nanti malam itu mestinya tanggal 1 Ramadan atau tidak. Itu kan nganggone ilmu falak, kapan gerhana, jam berapa. Karena saking pintere falak itu iso ngitung godhong apa namanya? Godhong wit. Ki kira-kira cebloke tanggal pinten, dina napa, jam pinten. Iku iso deteksi ngoten. Gara-garane mergo keseringan ngitung. Akhirnya kabeh apa-apa napa dihitung. Lah Gusti Allah itu punya sunnatullah, punya sunnah. Sunnah itu punya semacam tradisi. Nek ini biasane ngene, nek ini biasane ngene. Akhirnya kadang wong-wong sing kafir ahli nujum ini rata-rata kafir. Mereka saking goro-goro biasa nih, oh bintang ini kok ngene. Akhirnya mereka mengatakan berarti bintang ini iso dadi ngeten. Akhirnya menganggap bintang itu sebagai dewa-dewa. Kan ya, makanya proses-proses dulu nama-nama dulu dewa-dewa itu kan ada yang pakai nama-nama bintang. Akhirnya dijadikan nama-nama hari. Seperti Sandai dari kata sun itu artinya matahari, Mondai, moon artinya bulan, dan seterusnya. Itu nama-nama planet, nama-nama bintang yang dulu juga termasuk didewakan oleh ahli nujum. Innahu satemene Fir'aun kana iku ana sapa Fir'aun. Karena iku ana sapa Fir'aun minal mufsidina, iku setengah saking pira-pira wong kang gawe rusak. Minal mufsidina iku setengah saking pira-pira wong kang gawe rusak. Ana dukun sing ngomong apa? Bakal on iki saiki lagi berapa lahir bayi sing bakal menjadi penyebab hilangnya kerajaan Faraoina. Hilangnya kerajaan Fir'aun. Iku Fir'aun langsung eksekusi, pokoknya tego-tegonan. Mata ini caci kan mestinya kan butuh mental apa namanya, yang bener-bener kalau saat ini psikopat gitu, mental psikopat. Jadi gak nganggep bocah buka salah, pokoknya dipateni. Nah, dalam Islam gak ada matanya di caci itu hukumnya apa? Haram. Anake wong kafir, pokoknya anake wong Islam. Bahkan sampai dulu ketika Sayyidina Umar ono bocah cilik sing ada indikasi kelak akan menjadi dajjal, padahal bohyo ora apa dipateni kaya Sayyidina Umar. Kali Kanjeng Nabi mboten diparengi. Mergo nek cah iku pancen dajjal gak mungkin iso kok pateni. Lah nek gak dajjal mau pateni malah lha kok pateni wong bocah sing gak berdosa kok dipateni. Saniki wong-wong Israel ya kan. Mateni wong Palestina ini apa ora pandang bulu. Pokoknya mbok gedhe, mbok tuwa, mbok lanang, mbok wedok, mbok bocah cilik pateni kabeh. Meh koyo sapa jenenge Fir'aun. Dan ternyata Fir'aun itu faktanya Fir'aun itu ditemukan dia kan tenggelam. Setelah tenggelam kemudian selamat awake maknane, terus kemudian dimumikan sudah ribuan tahun yang lalu, bahkan di zamannya Kanjeng Nabi iki gak ono sing roh mayat Fir'aun itu di mana? Padahal harus dimumikan oleh orang-orang Mesir, tapi gak ketemu sampai akhirnya sebelum di tahun abad 19 ini akhirnya ketemu jasadnya apa? Fir'aun. Ketemu jasadnya Fir'aun setelah berapa tahun, entah 2 atau 3 tahun, tahun itu berdiri negara Israel. Sama berdua. Jadi ono sebabnya, makanya jadi ulama itu disyarah koyok kemunculan jasad Fir'aun itu sebagai pembukti bahwa Quran itu benar. Maka di Quran, "Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah."
Jadi Allah itu nyelametno awake napa? Fir'aun. Padahal zaman Kanjeng Nabi awake Fir'aun gak ditemukan baru di abad 19. Kanggo bener ayat ini. Pembuktian bahwa betapa Quran itu benar. Tapi jasad Fir'aun muncul ternyata sebelum berdirinya negara Israel pas. Kaya negara Israel itu waduh karo napa? Fir'aun. Sedangane sakar PDW minal mufsidin. Wa nuridu lan ngersakno sinten ingsun Allah. Wa nuridu lan ngersakno sinten ingsun Allah annamunna ing yen to paring anugrah sinten ingsun Allah. Annamunna ing yen to paring anugrah sinten ingsun Allah. Alal ladzina ing atase pira-pira wong. Alal ladzina ing atase pira-pira wong ustud'ifu kang dianggep lemah sapa alladzina. Ustud'ifu kang dianggep lemah sapa alladzina fil ardi ing dalem bumi. Wa naj'ala lan dadekna sinten ingsun Allah hum ing alladzina. Wa naj'ala lan dadekna sinten ingsun Allah hum ing alladzina didadekna a'immatan ing pira-pira pemimpin. A'immatan ing pira-pira pemimpin. Wa naj'ala lan dadekna sinten ingsun Allah. Wa naj'ala lan dadekna sinten ingsun Allah hum ing alladzina didadekna alwarithina ing pira-pira kang maris. Alwarithina ing pira-pira kang maris. Maris mulka Fir'aun ing kerajaan Fir'aun. Maka akhirnya Fir'aun tenggelam. Sing tenggelam orang Fir'aun tok, tapi semua bala tentaranya juga ikut tenggelam. Akhirnya berarti kerajaan Mesir yang dipimpin oleh Fir'aun sudah tidak berlanjut. Paham ya? Sudah berlanjut. Tapi orang Kipti masih ada. Bahkan salah satu putrane Kanjeng Nabi iku ibune ya ono sing termasuk berdarah Kipti, yaitu sinten? Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Al-Qibtiyah maknane kang bangsa suku Kipti. Suku Kipti ku sukune Fir'aun. Jadi ora usah sampean yo masa lalu, tapi gak usah napa. Wah, berarti nek ana wong suku Kipti berarti keturunane Fir'aun. Ya ora keturunane Fir'aun. Paham nggih? Tapi ngono-ngono lah nyatane ya dadi budak wadone Kanjeng Nabi sing sampe nglahirno Sayyid Ibrahim. Itu Gusti Allah. Wa numakkina lan ngongangno sinten ingsun Allah. Wa numakkina lan ngongangno sinten ingsun Allah. Ngongang itu maknanya memberi keluasan, mau menguasai dimanapun tempat di Mesir boleh. Wa numakkina lan ngongangno sinten ingsun Allah lahum maring alladzina stud'ifu, orang-orang yang dianggap lemah yaitu Bani Israil yang akhirnya berkuasa. Makanya sampai Nabi Dawud iso dadi raja, Nabi Sulaiman iso dadi raja, iku yo mergo pancen kerajaan Fir'aun sudah tenggelam, wis mati kabeh wonge. Sing lanang-lanang sing budak Nabi Musa pun mati sedanten. Wa numakkina lan munganggo seneng sun Allah lahum kedue alladzina stud'ifu fil ardi ing dalem bumi. Fil ardi ing dalem bumi. Ai ardi Misra tegese bumi Mesir, tanah Mesir, wasyami lan tanah Syam. Wasyami lan tanah Syam. Syam itu mencakup Syria, Lebanon, Palestina. Wa nuriyalan lan ningalna sinten ingsun Allah. Wa nuriyalan ningalna sinten ingsun Allah. Fir'aun ing Fir'aun wa Haman lan Haman. Haman iki apa? Tangan kanannya Fir'aun. Nah, kanan mergo dene sing bagian ngopeni dunia perpolitikan, juga bagian pembangunan iku di Fir'aun apa siapa jenenge? Haman. Tapi sampeyan kudu ngerti nek sing piramida Giza nggih. Sing piramida terbesar 3 di Mesir kan Giza nggih. Piramida Giza itu jauh sebelum Fir'aun wis dibangun. Makanya Mesir itu termasuk cara wong itu sudah
punya punya peradaban yang maju sudah sejak dulu. Nah, Indonesia Jawa lagi cari Borobudur pakai tahun kapan? Nah, Mesir harus jauh sebelum Masehi sudah punya peradaban yang maju, Mesir. Tapi ternyata tetap dibinasakan oleh Allah. Sehingga justru orang yang dianggap lemah akhirnya malah diselamatkan Gusti Allah. Wa junudahum malam pira-pira tentarane Fir'aun lan Haman. Wa junudahum malam pira-pira tentarane Fir'aun lan Haman. Minhum saking alladzina stud'ifu, minhum saking alladzina stud'ifu, ninggal nama ing perkara kang ana sapa Fir'aun lan Haman lan tentarane, yahdharuna iku khawatir sapa Fir'aun Haman wa junudahuma. Yakhafuna khawatir sapa Fir'aun Haman, khawatir minal mauludi saking bayi kang dilahirno, minal mauludi saking bayi kang dilahirno, alladzi kang yadhabu kang ilang, yadhabu kang ilang apa mulkuhum kerajaane Fir'aun wa Haman wa junudahuma, ilang ala yadaihi ing atase tangan lorone, atau manane di depan maulud, ala yadaihi ing atase tangan lorone maulud. Di tangan Nabi Musa kerajaan Fir'aun menjadi hilang. Nah, jadi manane Gusti Allah ini sudah sunatullah juga. Ono wong kok sombong, ono wong kok gumedhe sok berkuasa sampai nglakoni kezaliman sewenang-wenange sakarepe dhewe. Ini karo Gusti Allah sing kuat bakal dibinasakan, sing lemah akhirnya dadi maris, dadi menguasai. Paham nggih? Ini sudah sunatullah. Sampai benjing nggih ngoten. Bakale kaya wong-wong Amerika, Israel sing sakniki sok berkuasa, bakale nggih benjing jadi napa? Orang-orang yang dibinasakan oleh Allah. Wa auhayna ila ummi Musa وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وأوحينا paring wahyu sinten ingsun Allah. Wa'auhayna lan paring wahyu sinten ingsun Allah. Wahya ilhamin kelawan wahyu ilham itu apa jenenge? Inspirasi, sesuatu yang datang secara tiba-tiba dalam pikiran. Wahya ilhamin kelawan wahyu ilham. Au manamin utawa wahyu mimpi. Maknane wahyu terbagi ora kok wahyu nubuwah, bukan wahyu kenabian, tapi wahyu napa? Semacam koyo inspirasi sing seketika datang, tiba-tiba datang. Atau bisa juga mergo ibune Nabi Musa mimpi diutus karo Gusti Allah an arudi ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa, ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Iki ning Quran kan disebut jenenge sinten? Ibune Nabi Musa. Satu-satunya wanita yang disebut namanya dalam Quran adalah Sayyidah Maryam. An arudi ayyi paring wahyu an arudi ayyi tegese nyusonono sapa sira, nyusonino sapa nyusonono apa nyusonino pokoke susuilah. An arudi tegese nyusonono sapa sira hi ing Musa,
Musa iki susoni sik. Fa idza khifti mongko ing dalem nalikane khawatir sapa sira. Fa idza khifti mongko ing dalem nalikane khawatir sapa sira. Alaihi ing atase Musa didhawuhi Gusti Allah, fa'alqi mongko nyemplungna sapa sira to buangna sapa sira ing Musa diuncalna fil yammi ing dalem segara. Ma'al yam iku bisa segara bisa bengawan. Ail bahri tegese bengawan, ai anni tegese bengawan Nil. Wala takhafi lan aja khawatir sapa sira, aja wedi sapa sira. La takhafi lan elanahi, takhafi af'al khamsah. Asline napa? Takhafina. Wala takhafi lan aja khawatir, aja wedi sapa sira ghurqahu ing kerme Musa. Ora usah khawatir nek kerem. Wala tahzani lan aja susah sapa sira. Wala tahzani lan aja susah sapa sira. Li firaqihi krana berpisah, krana misahi Musa. Jangan khawatir mergo berpisah karo Musa terus Musa kok piye-piye, gak usah khawatir. Mergo napa kok ora usah khawatir? Inna mergo sak temene ingsun Allah. Inna mergo sak temene ingsun Allah raduhu iku zat kang balekno Musa. Raduhu iku zat kang balekno Musa. Balekno ilaiki maring sira. Ilaiki maring sira. Wa ja'iluhu lan zat kang dadekno Musa. Wa ja'iluhu zat kang dadekno Musa minal mursalina, didadekno minal mursalina ing setengah saking. Ini maf'ulnya ja'ala. Ja'ala itu saudaranya dhanna. Minal mursalina ing setengah saking pira-pira rasul, setengah saking pira-pira utusan. Jadi wis kae bayi ibuke wis pirsa nek Nabi Musa iki bakal dadi rasul. Tahu no saiki ana wong apa namanya misalkan jualan banget ana cacilik terus kemudian ibu diopeni anakku iki sampeyan bae dadi wali gede. Fa'ardu'athu thalathata asyhurin. Fa'ardu'at mongko nyusoni sinten Ummi Musa. Fa'ardu'at mongko nyusoni sinten Nabi Musa. Tapi kadang jenenge wong tuwa kadang nek ape nglairno anak iku ana tanda-tanda. Kula biyen pas namanya nek ilahan milu zen kula derek matur teng tiyang Sepak. Derek matur teng tiyang Sepak kula teng sarang. Tapi ibu kula mimpi kula rasa tak cedhak kalau pokoke mimpi kula nyekel sesuatu. Tangi-tangi ungu-ungu sadar lagi berarti apa duwe anak lanang. Apa duwe napa? Anak lanang. Terus kula kabari nek apa namanya alhamdulillah pun tadi ada ngandung ya kan, ning ngandung kula kabari yo umur jenis kelaminane lanang apa wedok. Jadi kadang jenenge wong tua iku napa? Sing iki perasaannya peka. Kemana nek sampean model wong tua sing tirakatan, gak gelem, gak patek seneng ngrasani, gak patek nglarakno bojo. Karo wong tua ya sopan santune luar biasa. Iki wong tua sing napa dadekno tirakate anak, sing dadekno sukses anak sing model-model ngoten iku. Fa'ardu'at muni nyusoni sinten Ummi Musa ing Musa. Disusoni salah satu asyurin ing dalam telu pira-pira ulang. Di Nabi Musa disusoni hanya 3 bulan. Laya bagi orang nangis sapa Musa. Laya bagi orang nangis sapa Musa. Sak mantune ape dicemplung lagi juga nangis. Wong jenenge anak. Anak iki nek termasuk sing apa namanya? Sing bakal sukses itu biasanya ngenten iki model tangguh. Model apa? Tangguh. Kaya isyarah
kondo ning ibu gak usah khawatir. Gak usah napa? Khawatir. Kadang yo ono sing sebaliknya, anake gak anake susah, tapi ibuke sing ibu-ibu gak ngetokno sedih. Sampeyan sampeyan yang ngono ning pondok. Kok meneh pondok apa namanya nek sampeyan duwe anak, anake di pondokno, nek anake sedih sampeyan gak usah ketokno napa? Sedih. Teguhkan hatimu. Koyo-koyo anggap wae napa wis biasa-biasa wae. Padahal ning ati kudu nangis. Atau sebaliknya, sampean sebagai seorang santri, ojo ngetokno nangis, ojo ngetokno gak kerasa, ojo ngetokno musibahe atau masalahe ning wong tuwa. Ben wong tuwa iki tambah atine tambah napa? Gak mboten tambah sedih, kepikiran aneh-aneh. Yang bayi 3 wulan ape dibuang, kabeh wong mesti napa? Khawatir. Sedangkan Firaun wis ngancam nek ape ana bayi bakal dipateni. Layak ki ora nangis sapa Musa. Wa khafat lan wedi sapa ummi Musa. Wa khafat lan wedi sapa ummi Musa alaihi ing atase Musa. Khawatir mau sinten Nabi Musa. Tapi sampean kedang ngertos. Firaun iku ora kok kabeh bayine lanange Bani Israil dipateni kabeh boten. Hanya di saat-saat tertentu. Terutama ketika pas ini gara-gara ada ramalan seorang bayi yang dilahirkan yang menjadi penyebab hilangnya kerajaan Firaun. Akhirnya fawadu'at nuli nyelehno sapa ummi Musa. Fawadu'at nuli nyelehno sapa ummi Musa ing Musa fi tabutin ing dalam peti. Fi tabutin ing dalam peti matliyin kang disepuh. Matliyin kang disepuh bilqori kelawan tir. Minda filin disepuh minda filin. Saking jero disepuh saka jero. Mumahadin kang di apa namanya? Mumahadin kang dilemei apa tabut. Mumahadin kang dilemei apa tabut. Dilemei lahu kanggo Nabi Musa. Wa arlaqat lan ngunci sapa ummi Musa hu ing tabut. Wa alqat lan nyemplungno sinten ummi Musa hu ing tabut fi bahrin Nili ing dalem bengawan Nil. Lailan ing dalem wengi. Jadi peti cilik kemudian disembuh nganggo tir saka jero, dilemei, kemudian Nabi Musa disalap, dikunci, bakdo niku dihanyutkan di bengawan Nil. Faltakoto mongko nemu, faltakoto mongko nemu hu ing tabut utawa hu ing siapa namanya Nabi Musa sapa alu Fir'aun sapa keluargane Fir'aun. Alu Fir'aun sapa keluargane Fir'aun. Iki bayi usia 3 tahun. Kon sakit ngomong dereng? Dereng. Fawadhu nuli nyalehna sapa alu Fir'aun. Hu ing Musa. Hu ing Musa. Bain ayadai ing dalem ngarepe Fir'aun. Bain ayadai ing dalem ngarepe Fir'aun. Wa fataha lan buka sapa Fir'aun. Wa fataha lan buka sapa Fir'aun. Wa akhraja lan ngetokna sapa Fir'aun Musa ing Nabi Musa ngetokna minhu sangking tabut. Wa huwa hali utawi Nabi Musa, wa huwa hali utawi Nabi Musa ya musuh iku memut ngecok
sapa Musa min ibhamihi saking jempolane Musa, min ibhamihi sangka jempolane Musa ngecot tanamut labanan ing susu poan. Jadi saking jempolan iki medal poane. Iki pancen wis jenenge wae irhas. Irhas itu tanda-tanda kemukjizatan seseorang yang kelak akan menjadi seorang nabi. Gawe cilik wis ketok. Lah wis jelas-jelas ketok ning ngene tibake malah karo Firaun apa? Malah justru sing awalnya ape dipateni gak sido. Paham nggih? Padahal akhirnya jadi napa bencana. Jadi Gusti Allah kadang gawe bencana yang delungan niku. Gawe model bencana kadang dari orang-orang yang dulu tidak koyok apa namanya? Sekarang mungkin jadi bencana. Sekali kali dianggap dari apik, tiba-tiba malah ternyata napa? Dari elek. Ora sadar sing mau lagi bahas mau mergo iki waya Palestina. Palestina itu dulu membuka ruang kanggo pengungsi-pengungsi orang-orang Yahudi Eropa. Yahudi Eropa itu mengungsi. Mergo ning ndi ditolaki. Tiba-tiba karo Palestina diterima. Mergo pancen wong Islam. Wong Islam itu duwe ati rahmat. Duwe ati napa sakake. Terus diterima tiba-tiba gang sediluk senengane ngusiri omahe wong-wong. Bakdo niku gawe negara. Setelah gawe negara dibiayai Amerika, sing asale cuman sak kota sak uprit malah asale gak ono ya kan. Mergo pengungsi. Ternyata sekarang Palestina itu kabeh 80% menjadi negara napa? Israel. Jadi kadang ya muter-muter niku, pancen mbuh kanggo wong apik, mbuh kanggo ngelek itu kadang Gusti Allah nek gawe musibah sangka sesuatu yang tidak terduga. Malah koyo-koyo napa awale apik tibae dadi musibah. Liyakuna supaya ana sapa Musa. Liyakuna supaya ana sapa Musa. Lahum kedue Firaun kedue alu Firaun. Lahum kedue alu Firaun. Ana iku aduan iku musuh. Aduan iku musuh. Wa hazanan lan lan kang nyusahno. Wa hazanan lan kang nyusahno. Inna fir'auna satamane Fir'aun. Inna fir'auna satamane Fir'aun. Wa Haman lan Haman. Wazirahu rupane menterine Fir'aun. Wazirahu rupane menterine Fir'aun. Jangan biasa menteri yang ini modelnya apa? Setunggal. Saya menteri yang menguasai banyak hal setunggal. Nah, saya kayak gitu Israel itu nama ada perdana menteri. Perdana menteri itu justru siapa jenis Netanyahu. Itu kan perdana menteri hak prerogatifnya lebih tinggi daripada presiden. Koyok makan. Wal junudahu lan pira-pira tentarane Firaun lan Haman. Kanu iku ana sawa Firaun Haman wa junudahuma iku khati'ina. Khati'ina iku pira-pira wong kang salah. Khati'ina iku pira-pira wong kang salah. Ana mukhtiin ada khati'in. Nek sama delok ning Quran. Nek khati'in iku wong-wong sing salah ya sengaja salah. Iku napa? Khati'in. Tapi kalau di Quran mukhtiin, mukhti akhto'a dari kata akhto'a itu maknane ya salah tapi gak patek sengaja napa? Salah. Kayak misalnya sampai ngelakoni kesalahan, aslinya gak niat ngelakoni kesalahan kan awal. Nah, aslinya niatnya apik, tapi kadang jenenge ujian setan di tengah-tengah ya kadang terpleset, melu ngelakoni maksiat, itu namanya muhti. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu 'ainin li wa lak la taqtuluhu 'asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada.
wa hum la yash'urun. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula arwabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Wa qalat lan ucat imra'atu fir'auna sapa garwane fir'aun. Imra'atu fir'auna sapa garwane fir'aun. Iki garwane fir'aun. Fir'aun iki asline ape bojone fir'aun gak patek sopan kok. Imra'atu fir'aun bojone fir'aun iki iman. Siapa namanya? Sayyidat Asia. Sayyidat Asia ini beriman kepada Allah. Tapi kan di bojone Fir'aun. Lho kok sah di zaman biyen. Nek zaman sakmake syariat Kanjeng Nabi ana wong wedok iman kok nikah dengan laki-laki yang tidak muslim, hukum pernikahannya tidak sah. Paham nggih? Bahkan andaikan ana wong lanang karo wong wedok padha-padha kafir, tibake sing wedok mlebu Islam. Nah, berarti pernikahan itu harus diberhentikan. Harus napa? Diberhentikan. Nek sing lanang gelem mlebu Islam ya ditetapkan, tapi nek sing lanang gak gelem mlebu Islam terpaksa harus dipisahkan. Waqad hamma hai teman-teman nejo sapa Firaun. Ma'awani dalam sertane pira-pira penolonge Firaun. Bibatri kelawan mateni Musa. Meh wae Nabi Musa ape dipateni karo Firaun. Sampe delok lafaz imro'atu Firaun, imro'atu taknya tak madu suka. Maka lafaz imro'ah dadi idhofah no karo bojone, mudhof ilaih iku bojone, iku take nganggo tak marbuta. Menandakan keterbukaan. Huwa utawi Musa qurratu ainin. Ngendikane Sayyidah Asia dua utawi Musa qurratu ainin iku penentrame mripat apa penyejuk mata. Qurratu ainin iku penyejuk mata li kedua ingsun sing dadekno tentrame ati li kedua ingsun wala kawan kedua sira. Iki sing dadekno penyejuk mataku dan matamu. La taqtulu ojo mateni sapa sira kabeh ing Musa. La taqtulu ojo mateni sapa sira kabeh ing Musa. Asa menawa ayang fa apa juga bisa asa menawa sinten Nabi Musa ayang fa iku bebas targetnya. Ayang fa apa to iku yen to manfaati sinten Musa naik kita. Aunat tahida utawa ngalap sapa kita ing Musa dialap waladan ing anak. Dialap waladan ing anak. Fa'ata'u mongko nuruti taat sapa alu Fir'aun. Fa'ata'u mongko taat sapa alu Fir'aun ha ing imra'atu Fir'aun. Wah di ngendikan Sayyidah Asia kabeh manut. Monggo Fir'aun yo manut. Tapi Fir'aun manut ya sapa sing wani nentang sapa? Fir'aun. Makane kadang kalahe wong lanang iki sak dadi raja-rajane ya, nek ning jowo dadi singa, tapi nek karo bojone dadi kucing. Iki lho wong lanang. Fir'aun iki jowo mutah-matene bocah-bocah cilik biasa, psikopat, tapi karo bojone dhewe tunduk. Nah, paham nggih? Makane sampean nek duwe bojo sing urut karo sampean, aja sampean jaluke sak peran-peran terus dadekno sing lanang gak patek sregep nglakoni ketaatan. Aja ngonten kudu melok-melok ngandani sing apik. Kok kadang takluke wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok takluke karo donya, karo duwe. Paham nggih? Iku ujian, jenenge napa? Ujian. Wahum hali utawi alu Fir'aun. Wahum hali utawi alu Fir'aun la yashmuruna iku ora krasa sapa alu Fir'aun. La yashmuruna iku ora krasa sapa alu Fir'aun. Di
Di sing Sayyidah Asia iki garwane Fir'aun kafir. Ana sing garwane Nabi tapi malah kafir. Yaiku sinten? Garwane Nabi Nuh, garwane Nabi Lut. Itu kafir, padahal Nabi Nuh ku nabi. Makanya akhirnya dia keturunan Nabi Nuh punya putra jenenge sinten? Kan'an. Sedangkan garwane Nabi Lut justru yang apa namanya? Senengane bocor no rahasia. Bocor no rahasia. Oh, iki lho Nabi Lut duwe tamune ganteng-ganteng. Tamune ganteng-ganteng dan digarap. Alhamdulillah. Iki sinten? Garwane Nabi Lut. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha wallahu a'lam bis-shawab. Hawane kaya ngaji poso nggih.